Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'na bi 'ulumihi wa 'ada 'alaina min barakatihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kitmanus sirri. Idza ra'aita amran minal umur allati taqa'u fi baitika min ummika aw abika aw ahadi ikhwatika wa kana fi adhiri linnas wa itlahi 'alaihi dararun ya'udu alaika wa khatarabun yarju ilaika yalzimuka an taktumahu. Kitmanu sirri, nyimpen rahasia. Judulnya nyimpan rahasia ya, kitmanu sirri. Idza ra'aita, tatkala ningali sira amron ing perkara minal umuri saking pira-pira perkara allati kang taqau kang tumiba sapa sira fi baitika, taqau kang tumiba apa allati fi baitika ing dalem omah sira min ummika saking ibu sira au abika utawa bapak sira au ahadi ikhwatika utawa salah sijine dulur sira. Wa kana lan ana fi idhari iku ing dalem mertelakake umur linnasi maring menungso wa itlaihi lan uliye ningaline nas ali ing atase al umur dororun apa bahaya yaudu kang bali apa doror alaika ing atase sira wa khatarun lan kekuatiran yarji kang bali apa khatar ilaika maring sira yalzimu mongko wajib ka ing sira antak tuma apa yen to nyimpen sira hu ing al umur fala takhbir mongko aja awe kabar sapa sira hu ing umur ahadan ing wong suwiji minan nasi saking menungso litak mana supaya aman sapa sira minad dorori saking bahaya wa taslamalan selamat sapa sira minal khotori saking kekhawatiran. Wa ta'iddalan den wilang sapa sira qadiron ala kitmani sirri qadiron ing kuwasa ala kitmani sirri ngatasé nyimpen rahasia kamilal akli tur kang sempurna akale ghairu mutasifin kang ora persifatan bistiza innasi kelawan ngeguyu menungso bika kelawan sira. Faka mongko pirang-pirang min idharin araka dama sahibi min idharin saking ngedengake perkara araka kang ngelekake apa idhar dama sahibi ing getihe kancane wong kancane nas man wa man ihilan nyegeh man min naili mautalibi saking mekole apa sing diperkoleh man. Qala alaihi salatu wasalam, qala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, istainu amrih tulunga sira kabeh alal hajati ngatasé pira-pira kebutuhan bil kitmani kelawan nyimpen perkara. Wa inna kulli dzi nikmatin satemene mongko satemene saben-saben wong kang anduweni nikmat hasudun yaiku wong kang hasud. Wa qala lan dawuh sapa Ali karamallahu wajah sapa Sayyidina Ali karamallahu wajah sirruka utawi rahasia sira asiruka iku boyongake sapa boyongan sira asiruka iku boyongan sira wa in takallamta mongko tatkalane guneman sapa sira bi kelawan asir sirta mongko dadi sapa sira asirahu iku boyongane asir. Wa qala lan ngucap sapa syairun asyairu sapa syairi idzal mar'u afsha sirrahu bilisani idzal mar'u tatkalane utawi wong suwiji afsha kang masyhurake sapa al mar'u sirrahu ing rahasiane al mar'u bilisani kelawan lesane al mar'u walama nacat ali ing atase al mar'u ghairu sapa liyane al mar'u fa huwa mangko ta ilmu ahmakun iku wong kang kumprung. Jadi gini saya terangkan dulu ya, menyimpan rahasia.
Ini bagian yang penting yang harus difahami ya. Di dalam rumah kita itu pasti ada rahasia. Rahasianya bapak, rahasianya ibu, rahasianya saudara-saudara. Rahasia itu apa? Rahasia itu adalah hal yang ketika kamu ceritakan pada orang lain, maka hal itu akan membahayakan dirimu dan keluarga. Suatu hal yang ketika diceritakan orang lain itu membahayakan diri sendiri maupun keluarga. Itu namanya rahasia. Makanya kita diperintahkan untuk menjaga rahasia. Tidak semua yang ada di dalam rumah itu boleh diceritakan keluar rumah. Tidak semua yang di dalam rumah boleh diceritakan teman-temannya. Ada hal-hal yang tidak boleh diceritakan. Contohnya kaya bapak ibu tukaran. Puniki ora sambo kandha-kanca. Karena itu adalah suatu hal yang jelek. Nek mbok ceritano wong liya malah ngerti kejelekan keluarga dan itu membuat keluarga malah rendah di hadapan orang lain. Keluarga bapak ibu duwe sifat sing ala, gak usah mbok critakno wong liya. Maka harus disimpan. Itu adalah rahasia keluarga. Begitu. Paham ya? Jadi tidak semua yang benar itu boleh diceritakan. Ada kalanya harus disimpan sendiri. Karena kalau diceritakan bisa membahayakan. Contohnya yang membahayakan gini, umpama bapak ibu mari oleh hadiah 10 juta, terus buat cerita wong, akhirnya krungu maling kan bisa membahayakan kan, dicolong maling akhirnya. Itu hal yang rahasia tidak boleh kemudian diceritakan orang lain. Apa nih tujuannya pamer malah nggak boleh ya. Qala sallallahu alaihi wasallam istainu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, istainu alal hajati bil kitman. Tolonglah kebutuhan-kebutuhan itu dengan cara menjaganya. Menjaga itu jangan diceritakan orang lain, kitman. Fa inna kulli dzinimatin hasud. Karena di setiap nikmat yang didapat oleh seseorang itu pasti ada yang iri dan dengki. Jagani nek eneng wong dengki maka enggak usah cerita-cerita. Wa qala Ali karamallahu jasirruka asiruka fa in takallam tabi serta asirahu. Rahasiamu adalah asiruka fa in takallam ta, kalau kamu kemudian menceritakan rahasiamu maka engkau akan menjadi tawanan mereka. Boyongannya rahasia. Wa qala syair, wa qala lengucap sapa sayyidul mar'u afsha sirrahu bilisani. Ketika ada seseorang yang menceritakan rahasianya dengan lisannya, walama alaihi gharu, maka dia akan ditacat oleh orang lain. Fa huwa ahmak, maka dia termasuk orang yang kumprung ahmak. Idza dhaqa sadrul mar'i, tatkala nirupa apa sadrul mar'i apa dodone wong suci an siri nafsi saking rahasiane awak dhewe ne al mar'i, fa sadrul ladzi mongko utawi dadane wong yastaudiu kang ngundang kang amrih ningali sapa alladzi asirra ing rahasia adyakun iku luweh luweh rupek. Wa ilam tajid mongko lamun ora nemu sira sabilan ing dalan ila kitmani siri maring nyimpen rahasia fayam bagi mongko sayukjo antah taro po yen to milih sapa sira min asdiqa ika sanging pira-pira kanca sira aminan kang kena dipercaya za aklin kang duweni akal wa denin lan agama wa katuman lil asrar, katuman kang iso njaga nyimpen lil asrar maring pira-pira rahasia. Tumatas taudi mongko nuli nitipake sapa sira ing sidik ing man ing asdiqa sira ka ing rahasia sira fa inna mongko sak temene kelakuan mata itasofa semasa mongso persifatan bitil kasifat kelawan mengkono sifat sapa asdiqa bitika sifat kelawan mengkono sifat kana mongko ana sapa asdiqa iku musdiqon iku kang beneri paula syair yang dawe syair. Seumpama kamu mempunyai rahasia di rumah dan kamu tidak bisa menyimpannya sendiri, ya,
Umpama ya awakmu no omah punya masalah dengan orang tua. Kamu tidak bisa menyimpan sendiri, butuh curhat, butuh masukan orang lain, butuh cerita orang lain, maka kamu hanya boleh cerita kepada temanmu yang paling bisa kamu percaya. Pilihlah teman yang paling bisa dipercaya, yang dia itu bisa menjaga rahasiamu dan bisa memberi solusi. Ora kena mbok critakno liya, awakmu umpama bar dikepuki makmu, bar diomengi karo ibumu, terus kancamu mbok critani kabeh. Itu enggak boleh. Ya, itu rahasia. Yo simpen dhewe, itu kan kesalahan kamu sendiri. Umpama terpaksa ingin cerita, maka hanya boleh cerita kepada teman yang paling bisa dipercaya, yang bisa menyimpan rahasia dan dia bisa memberikan solusi jalan keluar. Wa mustaudi'i sirron ittadamtu sirrau. Wa mustaudi'ilan wong kang amrih nitipake ing ingsun siron ing rahasia ittadhamantu nyimpen sapa ingsun sirau ing rahasiane mustaudi'i. Fa'udatu mongko nitipaken sapa ingsun hu ing sirrahu min mustaqirral hasya saking nggon tetepe min mustaqirin saking nggon tetepe al hasya kubra al hasya kubra walakin lan tetapene ingsun ukhfi iku nyamarake sapa ingsun hu ing sirrahu ani saking ingsun kaanane kaya-kaya satemene ingsun iku minat dari saking mangsa yauman ing dalam siji dina ma'ahatu orang wasani sapa ingsun bi kelawan sirrahu khubzon ing waspada khubron ing waspada wa masirru fi qalbi wa masirru wa ma asirru fi qalbi kamayitin bi jufratin wa ma lan utahe perkara asiru kang rahasia wa masiru lan ora ana rahasia fi qalbi ing dalem ati ingsun kamayitin iku kaya mayit bi khufratin ana ing luwangan liane krana satemene ingsun iku ora iku ningali sapa ingsun al madfun ing perkara kang den pendem yang tadiru kang ngenteni anasra ing den keduk. Al-muru'atu utawi iku nerangaken muru'ah. Muru'ah keprawiran, harga diri muru'ah itu. Dia utawi al-muru'ah iku antu awidayen to nyawisake sapa ingsun nafsaka ing awak dhewe sira ala muru'atin ing atase ngreksa afdhali ahwalika ing luweh bagus-baguse luweh utama-utamane tingkah sira wa akmali halan sempurna-sempurnane ahwal. Biantamna gambari yen to nyegah sapa ing sira nafsaka ing awak dhewe sira ala kulli amri ing atas saben perkara khosisin kang asor wa kulli halin saben tingkah dzaniin kang asor yang kusu kang nyuda apa amrin qadraka ing derajat sira wa yaj'alu lan dadiaken apa amrin ka ing sira muhtakiron ing ina bena ikhwani kain dalam antarane dulur sira wala yatayassaru lan aja gampang sapa sira zalika ing mengkono-mengkono ila idza alat kejaba ing dalem nalikane luhur himmatuka apa sejo sira fa'anifta mongko sirna sapa sira mimma yujibu ad-dana'ah mimma setengah saking perkara tujibu kang netepake apa ma'adana ing asor wastaksar tu wastangkarot wastangkata kan amrih
istangkarot lan amre ingkar sapa sira maing para yastalzimu kang amre netepake apa ma'al mahanata ing ino wa syarafta lan mulya sapa sira wa syarafta lan nyulyake sapa sira nafsaka ing awake sira fatolab ta mongko nupri sapa sira al adaba ing tata krama maroghi talan demen sapa sira fil fadhaili ing dalam pira-pira kautamaan. Jadi muru'ah itu artinya adalah harga diri. Kita itu sebagai manusia harus menjaga muru'ahnya, menjaga harga dirinya. Ya, anta'uda nafsaka ala muru'ati afdhalil ahwal. Kita harus menjaga tingkah laku kita, tingkah laku yang utama. Dengan cara apa? Tamna'u nafsaka an kulli amrin khosis. Dengan cara kita menahan diri dari melakukan sesuatu yang hina. Itu namanya menjaga muru'ah. Qala sallallahu alaihi wasallam, dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man amalan nas falam yadhlimhu wa haddatsahum falam yakdzibhum wa wa'adahum falam yukhlifhum fa huwa mimman kamulat muru'atuhu. Man utawi sapane wong maluk amala iku kang sesrawungan sapa annasa ing menungso walam yadhlimhu lan ora zalim sapa man ing nas. Barang siapa yang berteman dengan manusia dan dia tidak menzaliminya wa haddatsalan guneman sapa wong hum ing anas falam yakdzibhum, dan barang siapa yang berbicara dengan manusia dan dia tidak berdusta wa wa'ada lan janji sapa man hum ing anas falam tukhlifun, dan barang siapa yang pernah berjanji sesama manusia dan dia tidak pernah mengingkarinya fa huwa mimman kamulat muru'atu fa huwa mongko ta iman mimman iku setengah sange wong kamulat kang sempurna muru'atu apa muru'ah iman, maka dia termasuk orang yang sempurna muru'ahnya. Wa dhaharat lan pertelo adalatuhu apa adil iman, dan kelihatan adilnya wa wajibat lan wajib apa ukhuwatu apa seduluran iman. Wa qala syair wa qala lan ngendika syairu sapa syair innal muru'ata satemene muru'ah laisa iku ra ana yudriku iku nemu ing ha ing muru'ah imruun sapa wong suwiji waritha kang maris al makarima ing pira-pira kamulyan anabe sanging bapak fadha mongko nyanyiake sapa muru'ah ing al-makarim. Maka sesungguhnya muru'ah, kehormatan itu tidak bisa didapat dari warisannya. Maka kita harus mencarinya sendiri. Amarathu nafsun bidanaati wal khona. Amarat perintah hu ing al-mar'u imru'un nafsun sapa awaan bidanaati kelawan asor wal khonalan ngalap agung ngalap gunem wanahtuhu lan nyegah hu ing an-nafsu hu imruun ansu bulil ula saking dalan ula kamulyan luhur fato'a mongko manut sapa almar'u ha ing an-nafsu. Faida asoba mongko tatkalane nekani minal makarimi saking pira-pira kemulian khilatun apa kebagusan baine ing dalem antarane ingsun al-karimi kang al-karimu sapa wong kang mulya biya kelawan khillah al-makarima ing kemulian ya ba'a mongko adol apa makarim ha ing al-khillah. Al-amalu al-mujibah lidanaati wa adamil muru'ati. Al-amalu utawi iku nerangaken pira-pira ngamal al-mujibatu kang netepake lidanaati maring asor wa adamil muru'ati lan ora anane muru'ah. Ini yang menjelaskan tentang perbuatan-perbuatan yang bisa mendatangkan kehinaan dan tidak adanya muru'ah kehormatan seseorang. Iya utawi amalku mithlu anta khudha minan nasi ma tahtaju ilaihi. Mithlu ma iku umpamane ngalap barang. Mithlu anta khudaiku umpamane ento ngalap sira minan nasi saking menungso maing barang tahtaju kang butuh sapa sira ilahi maring ma
wala tadfa'ulan ora ngewehake sapa sira lahu maring nas. Iwadon ing lir ing ijol wala muqabilan lan ora perkara kang mantesi bandingi wa antakulani ento ana sira iman iku wong kang nglanggengake nadhiron tur wong kang ningali lima bareng firong VID ing dalam tangane Anas wa mutalian lan kang ningali lima maring milaihi maring ma. Jadi gini ya, salah satu contoh bahwa kita salah satu contoh perbuatan yang bisa menyebabkan hina dan bisa menyebabkan hilangnya muru'ah kehormatan adalah salah satu contoh perbuatan yang bisa mendatangkan kehinaan dan tidak adanya kehormatan adalah kamu mengambil barang orang lain akan tetapi kamu tidak pernah mengembalikannya. Anta khudan nas ma tahtaju ilaihi wala tadfa' lahum iwadun wala muqabil. Atau kamu pinjam barang orang lain, barang itu kamu hilangkan dan kamu tidak mau menggantinya. Itu perbuatan yang hina, enggak tanggung jawab namanya. Contoh lagi begini. Wa antakuna daiman nadhiron lima fi aidihim. Contoh lagi sesuatu perbuatan yang hina adalah pengen barange wong liya sampai diawasi gak laren-laren. Antakuna daiman nadhiron lima fi aidihim wa mutallian ilaihi. Enek kancamu umpama contoh duwe HP anyar, awakmu pengen mbok awasi wae. Itu termasuk perbuatan yang merendahkan diri. Jangan perlihatkan nek awakmu iku kepengin. Gitu lho ya. Ngelirik wae kan gitu. Nek koncone duwe mainan anyar, duwe opo wae anyar. Utawa tuku jajane enak, es krim terus awakmu pengen terus mbok awasi wae. Itu enggak boleh. Itu salah satu perbuatan yang merendahkan diri, merendahkan diri, ketok asore awakmu. Kok nelongso men gitu. Autudima utawa nglanggengaken sira nadra ing peninggal sira wa taqarrubalan parek sapa sira wa taqarrubalan parek sira min sahsin saking wong suwiji yakulu kang mangan sapa sahsin rogbatan ing demen bi ayya zima yen to nejo sapa sahsen alika ing sira ayuti utawa paring sapa sahsen ka ing sira roghifan ing roghif ing roti au syai'an utawa siji minal fakihati saking pira-pira bebuahan. Salah satu contoh lagi begini. Sesuatu hal yang bisa merendahkan dirimu, yaitu mendekati orang yang mempunyai makanan. Enek wong duwe panganan akeh, terus kamu marek tujuane ben diwenehi. Itu juga tidak boleh. Itu salah satu perbuatan merendahkan diri. Merendahkan diri dan bisa menghilangkan harga diri. Yuk nggak usah mendekat, kalau memang mau dikasih ya dikasih. Au taf'alu tawa agawe sira ma ing perkara harama kang ngaramake hu ing ma Allah sapa Allah alaika ing sira bi antukadziba. Kabare ento goro sapa sira au takula utawa ngucap sapa sira alfasa ing Allah. Au tastamila utawa nglakoni sira alghibata ing ngrasani wa namimatalan adu awil hasada utawa hasud. Atau hal lagi, contoh lagi yang bisa merendahkan diri adalah melakukan sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu
wa ta'ala. Melakukan sesuatu yang diharamkan Allah, contohnya seperti berbohong atau ngomong jelek, ngomong kotor, ngomong misuh, au tastakmila al-ghibah atau ngerasani koncone, au annamimata atau adu domba, awil hasada atau iri dan dengki, au tahlifa utawa nulayani sapa sira wa'daka ing janji sira atau pernah janji tapi diingkari. Janji dan diingkari itu juga merendahkan diri. Au tadzima utawa ngani ngoyo sira, au tatluba utawa nupri sira al malaing bondo min wujuhin saking dalan al muharramati kang den haramake. Atau kamu berbuat dolim kepada orang lain, senenge nukari wong, nukari kancane, itu juga bisa merendahkan diri. Atau mencari harta dengan cara yang haram. Au ghairi dzalika utaliyane mengkono-mengkono mazkur mimma tengah sange perkara ya duru kang bayani apa ma bisyarafi nafsiya kelawan mulyane awak dhewe sira. Wa kamali muruati kalan sempurnane muruah sira wa yu'adilan nekake apa ma inal ma'aratin maring mangat ila ma'aratin maring cacat wal fadhihatilan kaweleh-weleh wadana itobilan asore watek wadana itobilan asore watek. Alwaton utawi iku tanah air. Sekarang menjelaskan tentang tanah air ya. Alwaton hubbul waton minal iman. Cinta tanah air itu bagian dari iman. Kalau apa? Ya lal waton, ya lal waton, ya lal waton. Hafal enggak itu? Hafal? Coba. Ayo, ya lal waton, ya lal waton, ya lal waton. Hubbul waton minal iman wala takun minal hirman inhadu alal waton Indonesia biladi anta unwanun fakhama kullu mayyatika yauman tami ayyal qahimama kullu mayyatika tami ayyal qahimama. Ini ada babnya khusus ya tentang tanah air. Alwaton huwa utawi alwaton ibaratun iku tetembungan an biladika saking negara sira. Waton itu apa? Waton itu adalah negaramu. Allati kang wurita kang den lahiraken sapa sira biha ing dalem albilad. Negara di mana kamu dilahirkan. Wa nasya'talan cukul sapa sira fiha ing dalem bilad. Negara di mana kamu tumbuh besar. Wantafa'talan ngalap manfaat sira zamanan ing mangsa binabatiha kelawan tumbuhe albilad wa hayawaniha wa zamanan wantafa'talan ngalap manfaat sira zamanan ing dalam mangsa binabatiha kelawan cecukulane albilad wa hayawaniha lan hayawane albilad wa hawaniha lan hawanen hawa udarane albilad wa ma'iha lan banyune albilad. Wa ishtalan urip sapa sira fauqa ardhiya ing dalem dhuwure bumine bilad wa tahta samai lan ing dalem ngisore langite bilad wa ghairu dzalika lan liyane mengkono-mengkono minal maraya al jalilah saking pira-pira keistimewaan ya minal mazaya saking pira-pira keistimewaan al jalilati kang agung. Jadi negara itu apa? Negaramu adalah tempat kamu dilahirkan, tempat kamu tumbuh besar, tempat kamu mengambil manfaat dalam waktu yang sangat lama, makan dari tumbuh-tumbuhan negara itu, dari daging-daging hewannya negara itu, kamu menghirup udaranya negara itu dan airnya negara itu, dan kamu hidup di atas buminya negara itu dan di bawah langitnya negara itu.
Berarti apa bumi yang kita injak ini? Berarti negara apa namanya? Negara Indonesia. Berarti Indonesia ini adalah negara tanah air kita. Biladi berarti waton. Ya. Cinta tanah air. Alati kang tulzimu kang netepake apa alati alinsana ing manungsa badla ruhi ing nyerahake ruhe anas wa malihi lan bondone anas fi khidmatil waton ing dalem ngladeni negara bima kelawan perkara yu adi kang nakake apa ma ila ziyadati tijarati maring tambahe dagangane man wa menumuwi khairati lan mundhake kebagusane man wa barokati lan barokahe alwaton. Karena kita hidup di negara Indonesia, kita tumbuh besar di negara Indonesia, kita makan makanan dari negara Indonesia, menghirup udaranya negara Indonesia, maka kita harus berbakti kepada negara. Dengan cara apa? Dengan cara bima yu'addi ila ziyadati tijaratihi wa numuwi khairati. Dengan cara melakukan sesuatu yang positif yang bisa memajukan negara, bisa memakmurkan negara, bisa menambah berkahnya negara. Makanya kita harus taat kepada negara dan cinta kepada tanah air. Hubbul waton. Hubbuka liwatonika wallahu alam bissawab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi